Dina dung. Tecik. Oh tecik to. Iya. Ora anu urut awakmu. Dina Minggu sing tak tungtet. Aku ing ngatut ning tawang matot ai ket ai tut ngagung lingger tolok pernah ucap hello pergi kau malam. Iki macan iki lanang ora banci. Macan. Iki macan kereng. Oh iya. Macan. Lah kok serake. Iya. How. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. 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 Tak pernah ucap hello. Wis to, Jal. Urung ini. Mas Alek ingkang wonten Amerika Serikat sugeng mirsani, sugeng bergabung. Pisan kas Mas. Gen pemanasan. Nek rong dibalang ndas kok urung mandek. Rumangsaku kok apa ora bosen to ngono ku terus kowe? Bosen piye to?
Ning kono ora ning kene kok padha wae, Senen ono kuwi. Rumangsamu ben lucu ngono iku ya. Rumangsamu sowan ning gone Malang iki. Ning omahe Pak Lurah Sri Tanjung. Lah. Si Muryanto. Kok nyepelekne kaya iso-iso ngendang dhewe. Ki nderekne sapa to iki? Melu sapa rumangsane? Melu sapa? Iki kono melu ngesti budaya. Ora dijo laras paham ora kowe iku? Kaya pinter-pinter ngendang dhewe nyun sewu lho Mas Kang. Iya, ha. Ben ora dibaleni maneh. Iya. Rumangsane gen ketok menjila ngono apa piye? Ha, apa ben piantun kene ngerti lho pengendange hebat ngono ya. Kowe kaya ngono sik tetep kalah karo Wanto kowe. Nan kowe, nek pancen kowe pintere terekne omonganku. Pak Bambang tuku gedang. Sithik ya mesti Pak Bambang tuku gedang tak tugel-tugel ceblok-ceblok. Gedang tak tugel ceblok. Jam 4 kluget-kluget. Pisan kas le, nek pancen kowe iso bojone dalang peken apa. Rumangsane bojone wong kok ditawake. Iki jelas ra iso Mas nek iki Mas. Piye? Wes tenang e. Pak sapa Mas biasane? Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi rambut ning gone beda goblok. Terus nih. Kuwi jengdalu Mas Kangko. Nggih, wilujeng dalu Mas TB. Alhamdulillah saged tinimbalan kalih Mbah Lurah Sri Muryanto. Heeh. Kepala desa ana ing Sukawilangun. Mun ngertos kula. Kecamatane Kalipare. Alah mun ngertos ora usah dikandani Mbah Lurah Mbah Sri Muryanto kalih kula niku mun tepang sae. Tepang kok ngendi omahmu Tuban lho. Aja gawe-gawe iki ditunggone warga masyarakate lho. Kula niku nek wayangan teng Sumber Pocong mesti mampire teng mriki. Kowe karo Pak Lurah? Nggih, plek soulmate kanca Facebook. Facebook iki apa? Facebook niku lho. Wah, ala Facebook to. Facebook. Heeh, kenalmu. Lho, kula niku nek Mbah enten wayang Mbah Sri Muryanto niku mirsani kenalan teng mriku dadi kanca akrab. Weh, ngono. Kula nek kalih Mbah Sri Muryanto nek teng mriki niku ora ben bengi ning ngene Soko ora tau mulih Mas tenan. Oh, ngerti. Saestu lho. Ngerono ngopo? Lho, teng mriku niku dolanan lato-lato. Ora ndene ngono, tekan kono barang iki lho. Mas menehi penyuluhan. Oh. Bahwa di Kabupaten Malang itu harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Saiki wis resik. Resik mergo saiki zamane online, Mas. Dadi mriko mun sepi. Lah iya. Alhamdulillah wah kula nek tinimbalan teng mriki gumun setahun jembleng serendeng, Mas. Sing mok gumune perkara apa? Daleme Mbah Lurah niki Heeh. dalang disulap dadi gedung. Ya. Niku mergo saking sugihe. Heeh, iya. Wayangan disalap tenggene alun-alun utawa lapangan. Wah, kula niki nek main teng lapangan niki nggih seneng nggih sedih. Lah nyapa? Senenge kan mergo saged silaturahmi kalih piantun mriki Kalipare. Heeh, sedhiye. Sedhihe bingung golek nggon nguyuh, Mas. Mbok ditemplekne tembok kono tutuk-tutukke ngono. Nek ana uler piye prabu kok bangsane kok. Lah iya, Niki alhamdulillah saged sowan tenggene Desa Sukawilangun Mas nggih. Heeh, iya. Niki nek ana pantun jenengan gaekne pantun apa Mas? Nek kagem warga Sukawilangun. Pantun. Nggih. Sukawilangun. Nggih. Cara pantun jenengan damelke pantun apa? Jenengan dereng ndongakne kagem warga mriki lho. Lho aku lek wis ndongakne nggo temanten to, nggo Pak Lurah to. Ning masyarakat jadi ndongakne. Nggih no. Oh iya, oke. Komplek to. Boleh. Napa pantune jenengan? Pantune ana dukun. Terus Asale Surakarta. maksude Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga panjang yuswa. Lho. Ya secara iki apa jenenge kuwi spontanitas. ngaten niku ndongakno apik apa elek? Ya apik no. Panjang yuswa iki tegese dawa umure ngono lho. Ana dukun. Hah? Asale Surakarta. Artine Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga paringi panjang yuswa.
Lho, ora ya apik. Apik niku kagem njenengan ning kanggone masyarakat niki kleru. Kok iso kleru? Donga niku ora usah gawe pantun. Lah terus? Malaikat bingung. Sik to. Wes saiki nek jenengan donga ndamel pantun, jenengan nek pas salat ngaten iki mosok budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main jadu ning pinggir alas kul audu biro binas. Ngoten niku cuma bener napa salah? Salah nek ngono kuwi. Dongakne iki rasa nggih pantun cukup. Cukup piye? Dengan kata-kata muga-muga warga Sukawilangun tansah diparingi seger kewarasan, rezekine saya akeh, sehat wal afiat, tekan kaken-kaken lan ninen-ninen. Heeh, iya, ngono. Ngaten ora usah nggih pantun. Ya wong Jawa ki lek nganggo parikan barang to. Lah nek parikan jenenge Imam Surat mosok nggih parikan. Piye lek Imam salat? Lah mau. Budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Elek ya Mas. Elek ya. Sowan teng daleme Pak Sri Muryanto dalam rangka napa Mas? Miwaha putra Marga Siwi ngrabekke putrane tunggal, putri tunggal saka penjelane Mbah Lurah Sukawilangun, Mbak Nadia sing jawab lawan Mas Taufik. Wah niki dokter nggih. Ha, Dokter Dokter. pikantuk polisi. polisi. Bribtu Muhammad Taufik Rudianto. Ha. Wah, wis cilaka iki Mas Taufik iki. Ngapa? Lho. Bribtu polisi to. Nikah kali dokter mangsane penak napa? Lho ya penak no lek lara ditambani dhewe. Niku lak perkara lara. Heeh, terus? Jenengan nek priksa teng dene dokter, Heeh. pesene pripun? Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Heeh. Karo pasiene grapyake koyo ngono. Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Jajal nek karo bojone. Mas, jangan lupa ya 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Iku nek jamune tempe bosok karo botok tekek apa ngantasi. Iki cilaka Mas Taufik iki tenan iki wis. Tenan boyok iki masih kumat iki. Asli niki. Wah, sing penting nderek awake dhewe mboten usah nuturi manten. Ora usah, Mas. Mantene niku pun Sarjana. sarjana pun pinter-pinter. Heeh. Awake dhewe sharing mawon. Oh iya, Kula usul. Nah, Usul ditampa monggo ora ya ora masalah. tukar pengalaman. Betul. Wong nyuwun sewu Mas manten elek-elek ngaten kula omah kalih bojo kula niku nggih pun enten 50 taun, mbok menawa Sik, cangkem lek ngomong umurmu iki lho pira? 35. Lah ya ketekan 50 iki lho. Ngerusno nggone pakku, Pak. Jadi gendakane pakku tak rabine. Barange sik apik lho, Pak. Iya. Eman-eman lho sampe dikenek wong liya. Dados namung iso ndongakne Heeh. muga-muga atut runtut tansah reruntungan Heeh. dadiya jodoh sak lawase Heeh. enggal-enggal diparingi putra-putri golek Kencana. kencana ingkang saged tata jalma nggih putra-putri ingkang soleh lan solehah. Betul. Diwenehi anak siji ya alhamdulillah, anak loro ya alhamdulillah, diwenehi anak 10 ya alhamdulillah. Anak kuwi padha karo rezeki. Ya, dawe para pinisepuh banyak anak banyak jahitan. Banyak anak banyak rezeki. Lah nggih jahitane nggih akeh. Yo akeh nek rasa diomongke. Alhamdulillah. Ndongakne napa mawon jenengan mawon? Wis komplit sore Mas tak dongakne kanthi runtut. Sing wigatine siji Mas. Apa? Niki Pak Lurah, Mbah Lurah, Pak Sri Muryanto niki kan sampun jangkep anggenipun dadi tiang sepuh. Jangkepe merga Tugase wong tuwa niku wonten 3. apa Mas? Ingkang nomor pisan niku nggih niku maringi asma, nomor loro maringi ilmu sing bermanfaat, nomor 3 nikahne putra-putrine lamun wis ngancik dewasa. Ya. Niki pun luar, tanggung jawabe luar pun saged nikahne malah direjan-rejan digedhekne anggone resepsi manten. Ya. Niki nek mboten pratandhane Pak Sri Muryanto niku piyantun ingkang ikhlas. Angel lho Mas ikhlas niku. Ikhlas ki angel. Lho, Angele sepira? gampang diucapne ning angel dilakoni. Contone. Lho, ikhlase jenengan kalih ikhlase Pak Sri Muryanto niku benten. Ikhlasan Pak Sri Muryanto. Kok iso? Jenengan iki keteke dalang tapi rodok gak duwe rasa ikhlas. Sik, omong amur apa enak. Lho, ngapa kula niki salah? Ya jajal buktekno omongmu. Mboten percaya. Hah? Jenengan agamane napa? Islam. Islam mangger dina Jumat nglakoni Jumatan. Jumatan. Jenengan dina Jumat budal Jumatan. Dilalah jarak 10 langkah sampean budal saka omah, sapine sampean ucul mangani tandurane tangga. Apa yang Anda lakukan? Mangkat Jumatan.
arep mangkat Jumatan jarak 10 langkah sapine jenengan ucul ngrusaki tandurane tangga. Jenengan arep nglakoni apa? Balik sapine digoleki dilebokne kandang sik. Ah, sampean telat Jumatane ora entuk pahala, dosa sampean. Bablas Jumatan. Lho sapine sampean ngrusak tandurane wong, Jumatane sampean ora sah. Lah terus piye? Lah niku jenenge ora ikhlas. Nek ikhlasmu piye? Nek cara kowe? Nek kula sakit. Tak balekne saiki. Nggih. Kowe arep mangan Jumatan. Nggih. Nembe rong langkah sapimu mangani tandurane tangga. Sing mek tindakne apa? Kula tetep budal Jumatan wong Islam kok. Lah sapimu mangani tangga? Sing duwe sapi sapa? Aku ora duwe sapi, kok sapine sapa? Wah, tak kira sapimu. Lho ora duwe aku sapi. Ngaten niku jenengan mboten ikhlas. Iya. Benten ikhlasnya kali Pak Sri Mulyanto. Ikhlasnya Pak Simulyanto piye? Ngetokno duit ora mung sithik tapi gawe nyenengke wong akeh, ndongakno kanggo putra-putrine insyaallah iso manggih rayu anggone nglampahi nikah pikantuk barokah dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Oh, iya. Niku Mas. Kuwi berarti ikhlas sing tanpa dilambari pamrih. Lah leres. Iya. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabila sadik. Artine Sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene sing kufur kuwi bakal nampa adab sing luwih pedih. oh, Ngaten, ngono. Dadi wong iki kudu syukur, Nggih, kudu ikhlas, ikhlas. tanpa pamrih. Betul. Nek wong ikhlas tanpa pamrih, kuwi ganjarane apa, Be? Mlebu swarga lho. Oh, nek mene wong seneng, atine seneng, ikhlas tanpa pamrih. Mlebu swarga. Oh. Ngaten. Lah Lah jenengan teng mriki nggih senenge wong akeh mboten? ya gawe senenge wong akeh, berarti aku swarga. Lho kok sik Nggih. gawe senenge wong akeh kudu ikhlas Tanpa pamrih. Lah nek sampean gawe senenge wong akeh sampean bar mayang bengi kok ora bayaran ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, ora ikhlas ku neraka sing ngisor dhewe. Lah terus sing bayari ya kok ngesti Ah, dhewe sampean ora ikhlas neraka sampean. Lah sindet-sindet sing bayari sapa? Ah, iku jenenge sampean gak ikhlas. Loh, saiki tak walik, Be. Omahmu ndi? Tuban. Tekan kene ngopo? Lho, ngibur wong piantun mriki to, Pak? Ngibur wong akeh. Nggih. Pomo sesuk ora bayaran ikhlas ora? Ikhlas lillahi taala swarga apa? Lah terus kowe urusanmu? Lho, nyapa urusan? Lah wekasane ora dibayar kowe ya ikhlas. Lho, ikhlas to, Pak? Sebabe Lah wis lunas lho. lunase idokokno Lah ngarep. sampean ora takon. Pak polisi. Kowe rumangsane. Jak geger ya ini. Kula niki kalih kanca kula Pak Demun, monggo mriki, Pak. Lho, sampean ora kanca kula to? Oh, peladen, Pak. Laden kok. Alhamdulillah, sing penting siji, Pak. Apa? Mantene aja nganti pegatan. Betul. Jangan lupa bahwa keberhasilan seorang suami di situ ada seorang istri yang selalu memberikan dorongan dan motivasi. Oh ngono. Mulane nek kalih wong wedok niku aja cetil-cetil. Ya. Jenengan saged sukses mergo ana dorongane seorang istri. Doa seorang istri. Betul. Barokah sampean iso dadi sukses. Ya. Aja medhit karo wong wedok. Jenengan nek entuk blonjo ngaten iki. Niku upama jenengan entuk 10 yuta. Bengi niki umpama entuk 10 yuta. Ya. Niku jenengan tekan omah kekne bojone sampean pira? Langsung tak kene kabeh no. Lah jampane wong lanang cap apa to, Pak? Lho, jenenge tanggung jawab. Ngepet anake wong ya to, dimulyakne. Kene nyambut gawe nggo sapa? Nggo bojo. Lah aku entuk duit 10 juta tak kene kabeh. Lho. Sik to. Sampeane karo bojo niku sadurunge duwe hubungan apa? Lah wong liya to. Ya wong liya. Wong liya lah nyapa sampean kok ngopeni sampean duit sampean kekno kabeh. Lah kuwi gen mujudake rasa tresnane wong lanang ning wong wedok. Dadi nek entuk duit sampean kekne wong wedok kabeh. Niku kleru. Lho, kok iso kleru? Yo nek daringane wong wedok niku apik, dan nek elek. Oh. Nyuwun sewu. Nek umpama daringane apik iso nyimpen duit ngregani kayane selanang iso barokah dadi manfaat. Nek daringane elek, apa jenengan orang menyengsarakan bojone sampean, menyesatkan. Nyuwun sewu bojone sampean sing ndi? Iki. Niki. Lah iki jelas rusak bojone sampean iki. Raimu no. Lho, mergo sampean nyuwun sewu daringane gak kuat. Lah nyuwun sewu lho. Wong wedok niku nek dikei duit akeh, mesti tumindake sing ora-ora. Kok iso? Mesti paling gak grudak-gruduk karo koncone sobo mall, sobo ning gone salon, iki rambut dikrimbut. Krimbat. Krimbat niku perawatan apa? Rambut. Lah ya mestine krimbut. Nek krimbat niku perawatan bathuk. Oh iya.
Ya krimbut. Ngaten iki hasil ngaten iki lho sing liyan-liyane iki mesti wah iki sing apik-apik mergo dijogo kali bojone. Sawangen Pak sakmene sing kaya sembodra Drusasana namun iki tok lho Pak. Lho sampean nyuwun sewu. Bojone sampean jenengan paringi dhuwit akeh. Sing dituku napa? Sembarang kalir to. Heeh. Online tuku kabeh. Jajanan opoe ditumbas nggih napa Iya bener, bedino ki enek kurir teko. Awake mbiyen cilik mergo mangan Iya. terus mantus dadi lemu. Leres napa mboten? Bener. Nah, niki sampean menyesatkan bojone sampean. Lah sing bener. Nyonto kula. Sing bener piye? Lho, nek kula entuk kaya sak yuta mamane nggih. Pamane ngono, heeh. Dalu niki entuk kaya sak yuta. Tekan ngomah bojo kula tak kei 10.000. 10.000 ki lho entuk apa? Lho, bojo kula tak kei 10.000 sik iso nyelengi 5.000 lho, Pak. Bebe. Irit, Irit nek kliwat men 5.000 ki lho entuk apa sak dina ki lho. irit Pak Bik kali Suprai kalah irit kali bojo kula. Lah terus 5.000 buktine ya iso maem ping 3. iki mangan apa bae? Isuk sarapan Apa? tuku energen sereal. Piro kuwi? Sarapan minuman bergizi. Piro kuwi? Regane 1.500. Awan. Awan tuku Oki jelly drink penunda rasa lapar. Regane 2.000. Wis 3.500. Karek 1.500 bengi. tuku promah. Mengobati penyakit mah 3 tahun Pak bojo kula nglakoni ngaten niku. Terus Wingi opname. wong bocah kok Lho sing penting kan nderek ndedonga. Heeh. Nyuwun sewu jenengan sowan mriki nembe ping pinten? bisa niki. Lewat alas mboten? Iya liwat. Alas sing weteng niku lho Pak. Iya ya. Lah kok kula teng mriku wau liwat ana kethek ucul Pak. Apa iya ta? Kalih anake. Heeh. Anake iku nyabrang dalan, lah kok ditabrak kali truk. Yes, anak kethek mati. Pak iki kira-kira nesu mboten? Ya nesu anake mati kok. Sabar, inawa masobirin. Inawa ma'asobirin wong sabar kasing Gusti Allah ora usah nesu ngono kuwi. Sapa ta sing nesu? Lho, kula niku tanglet. Heeh. Lewat alas mriku wau. Liwat, heeh. Ana anak kethek ucul. Heeh. Ditwabrak karo truk. Yes, anak kethek mati. Heeh. Lah kira-kira Pak nesu. Ki jane supir truk ki matane picek kuwi to, enek kethek liwat kok ditabrak. Sabar. Inawa ma'asobirin. Heeh. Wong sabar iki kekasih Pak Sobirin. Kasih Gusti Allah, sabar aja nesu. Lah kok ora entuk nesu lho. Lho. Anak kethek niku nyabrang dalan ditabrak truk mati. Ya bapake genah nesu no. Lah bapake nesu ora? Hah? Bapake nesu ora? Nesu. Lho, sabar, jenengan sabar rasa nesu. Aku bapake ketekne. Lho, sapa sing ngarani? Sampeyan sing ngakoni dhewe kok. Anggrek. Masa. Mas, nyuwun sewu. Dalu niki spesial. Spesiale apa? Selain ngrawune panjenengan, Heeh. saking Solo didukung kalih kerawitan Dwija Budaya. Nggih. Sinden. Nah. Kesti budaya kalih Dwija Laras dicampur Mas. Ah, iya, Dwija iya. Budaya niki ugi ngrawuhke Mbak Niken Salindri. Weh, aku ora malah ora ngerti. Kejutan saking Bapak Sri Muryanto dalu niki dimeriahkan oleh Mbak Niken Salindri. Bisa dibuktikan? Bisa dibuktikan. Oh. Nyuwun sewu kanca-kanca. Heeh. Biasanipun Mbak Niken kan menggawe damel lagu. Lagu ya. Berhubung niki wayangan jogete saya Pak. Apa ya? Nyuwun iringan anu Mas. Walang kekek mawon. Oh, ndong tak ndong. Tak ndleng-dendang. Oh iya, walang kekek. Mosok niki salindri karo walang kekek. Nggih Mas saestu niki. Weh. Nyuwun sewu Mbak Niken pengawal hansip Heeh. diberikan jalan monggo Mbak Ah, iya. Niken. Ya coba, ndong tak ndong ya. Nyuwun sewu Bu, nyuwun sewu paringi dalan nggih. Wah. Alhamdulillah. Luar biasa kok Weh. begini iki. Malah ora ngerti aku lek Pak Kades ngrawone Niken Salindri. Wah. Dalan. Dalan paling liwat. Ah. Endi lho? Niken Salindri ki endi? Mbokei walang kekek kaya bintang tamu ae aku. Nyuwun sewu. Ngopo? Apa salah to kowe? Niki wau ngendikane Pak Sri Muryanto niki wonten Mbak Niken Salindri. Heeh. Niki ternyata
Mbak Niken Salender, Pak. Mboten sewu, Mas niki Mbak nyuwun sewu Mas, anu Mbak. Mas matamu. Kok kene wis dandan wedok ayune kene kok celuk Mas. Nggih nggih Mbak, pangapunten. Oh bocah sunah. Niki dawe Pak Simuryanto niki sing rawuh Mbak Niken. Terus, Lah kok sing rawuh jenengan niki pripun? lho, kuwi apa ora ngerti to? Anane bengi iki aku teko ning nggone desa Suka. Suka apa? Suka Sumber Pocong lho. Mari kok Wilangun. Suka Wilangun kene iki nyapa? Aku mergo budaya niki nyuwun sewu Mak Cangi. Ngapa budaya. Aku termasuk pesinden budaya. Janjian nek rame-rame. Angger iki nek hiburan apa, mesti tak parani tak sindeni. Tung Pak Camat duwe gawe rame-rame, Tak parani tak sindeni. tung Lor Pak Dayan duwe rame-rame. Tak parani tak sindeni, Mas. Wih. Kene yo sinden wingi daerah Donomulyo enek rame-rame tak parani tak sindeni. Aku diantem wong sak kampung, Mas. Lah nyapa? Sebabe. Lah wong kepaten ya anu Mak Cangi. Kleru. Mbok kowe melu mati pisan. Kowe gawe pengalaman lho, ora bendino. Aja ora kena nggih pepet-pepetan kok malah nek dibandani. Niki ora iso mati, Pak. Ora iso mati. Nggih. Sebabe Lah, kenapa to, Mas? Yo anu KTP ini seumur hidup Mak Cangi. Oh, iya awet seumur hidup. Wong sing ra konsisten iki kowe. Nyuwun sewu sampean niki kok iso sing terawuh iki Mbak Niken kok iso sampean iki duwe jeneng ora? Aku to. Duwe asma apa? Lah nek piantun kene iki daerah Malang, Kalipare, Kalidawir, Kali dawire Tulungagung. Wis pokoke nek kaline lho pokoke tak suwebon ning kabeh. Kali dawir aduh bener. Piantun kene ada pepatah mengatakan tak kenal, Maka tak kampleng, tak sayang. tak sayang. Ditepangke asmane sapa, mijil saka ndi? Jenengku iki ora mung siji, Mas. Soale aku ning omah iki sosok nyambut gawe nyuwun sewu niki Mak. piye. Sosok aku kan ning omah iki ya sok nyinden, sosok penyanyi campursari. Oh, sampean ya pesindian to? Lho piye ta? Ya penyanyi campursari. Campursari. Wah, sosok ya campur telek bareng ya. Ngene lho. Penyanyi campur telek ya. Aduh. Nyapa, Mas? Ya ampun nyamuk, Pak. Sepiro? Ning lapangan ge akeh nyamuk. Ya pancen ya wajar main ning lapangan, Mas. Iya. Paling gak awake dhewe iki anu tetepangan. Nyapa, Mas? Ya ampun, laler, Pak. Laler. Anu Mbak Lurah benjing-benjing nek saderengipun pentas jenengan fogging riyen. Kersane mangke kesehatan terjamin dadi heeh, Mas. Kula pinangka apa, Mas? Tekek, Mas. Tekek gundulmu kuwi. Mosok sinden kok kerambatan tekek. Jane aku ki apa sinden kok kebun binatang. Sik cilik. Lah mosok si mau nyamuk sik wajarnya kok tekek nemplek ning pipi. Ora sana sing ditepangne sapa kono. Nek aku penyanyi biasanya campur sari. Heeh. Biasanya jenengku Litiana. Apa iku Litiana Lamborghini Cappuccina. Jeneng kowe cangkemmu Lho, model-model saiki lho. ya tapi koyo jenenge mobil kok jenenge kopi. Lho, lah iya. Litiana Ballerina Cappuccina Lamborghini. Wo, iku nek jeneng penyanyi Dangdut. dangdut. Iya. Nek upama melu wayang niki sinden. Wayang biasane kan aku nek celukane Liti. Tapi nek nggih gelungan iki dipanggil Nyiliti. Nyapa? Suwe-suwe lambemu tak setrum lho. Kok mbok setrum piye to? Piantun kene iki piantun religi kok malah ngomong saru. Jenengku ki celukane Liti. Liti kok iso dadi nyiliti ku piye? Gandengan aku ibu-ibu sindian. Contone lho, Mbak Dwi ki nek wis kagem sinden iki Nyi Dwi. Oh, Mbak Putri, Nyi Putri, Mbak Kori, Nyi Kori, Mbak Punjung. Nyi Punjung, Dadi nek sinden kuwi mesti ngarepe gawe Nyi nek dalang. Ki, Contone kaya Ki Dwijo Kangko, Ki Purba Asmara, Kiamat. Ki Kiamat Sadikin. Dalang Solo Kiamat Sadikin. Kiamat sapa? Amat Sadikin. Lah ya Ki, ngarep Ki. Oh, dadi nek dalang kuwi gawe ki nek sinden. Nyi Dadi nek jenengmu Liti, dadi Nyiliti. sing nyiliti sapa? Ya Pak, anu Sri Muryanto. Tawapuk pisan lho. Lah kudune nyuwun sewu Mak. Piye. Kudune Pak Sri Muryanto ini kan
nimbali panjenengan. Ya bener. Bintang tamu tertera. Ya. Andi TBCS. Kudune CS ki kan Cak Slendro. Ya. Nyapa? Ojo salah panemu. Kok salah panemu piye? CS kuwi ora kok Cak Slendro. Lah apa? Tapi Cak Sandirono Junior. Ngono lho. Kok Cak Sandirono lho. Wong iki wis almarhum lho. Almarhum. Almarhum. Nyuwun sewu pesindian apa penyanyi jenengan iki? Ya iki ya sosok nyinden, sosok nyanyi, Mas. Bisa dibuktikan. Lho pripun to jenengan? Nembang apa coba? Lah jenengan ngersake napa? Lah napa-napa saged-saged panjenengan. Rawon, Lho, soto, sinden, nyinden ora mangan. Beh. nyapa, Mas? Melu aku ning guru delok ya. Arep nyapa, Mas? Tabrakne truk iki lho. Mas Kangkol kuwi ndawuhi awakmu kongkon nyanyi nembang. Lah nyanyi Kaya sinden kondang iku tau ngetutne sapa wae. Lho ayo aja ngenyek to, Mas. Lah aku ki sapa wae dalang-dalang kondang tak tutne kabeh to. Contone Almarhum Kinarto Sabdo, almarhum. Jogja almarhum Ki Seno Nugroho, Almarhum. Ki Entus Susmono, Almarhum. Ki Haribawono. Almarhum. Kabeh tak tutne, Mas. Setose mbok tetne kok wis almarhum kabeh. Lah pancen aku sinden tak geblok kok, Mas. Dadi dalang sapa sing tak eloki iki mesti ninggal. Sing bar mbok eloki mesti Ninggal. sah kuwi. Sah. Siap-siap ya. Wong cangkeme ora mati. Lah iki terus dalang sapa ae kenembang Mas. Nembang ya. Maksudnya ki ninggal ki pari pentas kini ninggal mulih. Oh, ora mungkin nginep ning kene terus. Oh, iya. Masih mulai. Mulai. Anu ilmu iki. Alah. Ya apa? Aduh. Pocong, sayang. pocong ketoprak. Iya pocong. Ngono kok. Iso ora ketoprak iso. Lah niku panganan kula dereng lahir pun nembang niku lho. Weh. Iki dilenggahi para senior-senior anu lho, ngesti budaya lho. Lah ngesti. Iki ngesti budaya ngerti sing mimpin sapa? Sapa sing mimpin? Ngerti apa ora? Sapa? Ya Wanto Grup. Lak wanto lak lurah yoga sing duwe sing kagungan Sing duwe ya ramanipun Mas Kangko. Mbah Syukur to. Sukran. Syukur. Syukur nyukur Ayo, awakmu. Syukuron Suwanda maksudnya. Syukron Suwondo. Mbah Syukron Suwanda. Ojo ngisi-ngisi lho ya. Ora, Mas. Caplon titingane Mas. Lah sakarep pelok pindro aku sisa kabeh. Ngilmu. Dar. Cangkeme cocokne iki, Dar. Sing biasane Mas. Sapro. Ngilmu iku aduh sayang moi lawang kowe sing marai sakit Bu. Ya iso to, Mas. Alah bocah kok ayu deh. Kene sinden klasik. Wah. Tepang kali Mas Gar. Alah iki Dar Gombes to. Dar kumpul. Dar nopo? Daryanto. Dar. Lah iya Daryanto Gombes ngono lho. Tepang ora. Yo kenal to. Ketok iket mau kok lirak-lirik ngopo? Lho ki dhisik nglibet ae karo aku to kuwi. Apa iya? Lho piye to? Lah Dar iki aku iki karo Dar iki gandeng 5 tahun, Mas. Lho. Terus Duwe anak siji ra nek ndase. Anake cilik nyenil lho, Mas. nek Mas Dodok. Mas- Dosen. Lah kuwi aku bendino dijak ini hotel ae Mas aku. Tahu to? Lho njeh to Mas. Aku malah ora ngerti ya. Teng Solo niku Heeh. alah niku nglibet seminggu kula dinepne teng gone anu Novotel mriko. Heeh. Seminggu ra diapa-apakno. Novotel larang lho Mas. Sedinane paling gak iku 1.200 kamare. Lah iya, seminggu Mas. Diapane ning kono? Ora diapa-apane belas Mas. Lah terus Akhirnya aku tombok bayari hotel to Mas. ya kelakuan lu kaya Banyak kurang ajar. nyuwun sing apik karo Pak Dodok. Ning gone anu barang ngono yo kuwi lho Mas aku. Ya, Dinepne ning hotel lho. Lah kok sing jarene karo dar iki sing kuwi nesu-nesu ngopo? Niki kan usaha Mas. Usaha. Kayak apa buka potong rambut apa? Potong rambut ngisor waru. Terus lah kok nesu karo dar ngopo? Lah anu karo digusek lho Mas. Apane sing dibusek? Warune digusek. Terus akhirnya kena potong rambut ngisor. Dadi entek tak cukur. Ono tembang sing apik. Nano. Ya. Ngilmu. Sampeyan ya? Ya. Ngilmu Nyapa kok marahi barang.
koyok sinden ora profesional nek mbok bolak-balik mbok warai. Engko nek selarasmu kleru. Lah iki kabeh iki siswaku kabeh to. Loh, Mbak Dwi. Mbak Dwi, Harapan sinden idol. halah lagi sinden idol. Loh, iki sesuatu. Aku bisa KDI, Mas. KDI apa, Mas? Ketua Dadu Indonesia. Tak kira kontes dangdut Indonesia. Boten. Yo anu anggotane yo coro barang. Wah, iki kabeh muridmu. Kabeh iki muridku, Mas. Ngono sampean pinter. Sing ngomong sapa tak tabukane? Lah muridmu kabeh lho. Aku goblok to, Mas. Lah nyapa? Lah disedot kono akhirnya jero kopong, Mas. Oh, ora ana isine. Ora enek isine belas. Ya ora apa-apa sing sabar. Wong utekku saiki tak ganti kok, Mas. Iki lho. Iki lho. Apa to kowe? Ya nyapa? Lembek rogoh wong buru. Kowe rogo wis aku ngongkon maju biasa. Iki lho. Ngene iki sing ngrungokno kaya radio kaya pah kesindene wayu. Oh ayu-ayu sinden iki lungguh karo kancane lungguh ngisor ngadeg kaya ngono. Ya ora iso to, Mas. Lah nyapa? Lah aku wis timbang kon lungguh nek wani mulih nah aku. Lah ngapa? Lah aku nate pengalaman nih. Piye pengalaman piye? Kali dalangi kengen lungguh campur sinden. Heeh. Akhirnya kula praktekne lungguh mak tek mak repet. Ngapa? Lanjut nek suara dus. Apa ki sing bledos? Sesuk nek nyinden mbok sadurunge nyinden digecek wae. Ngono lho, ben ra marai Pak Cange. Apa? Lah kok digecek. Lah iki senengane arek-arek. Arek. Arek-arek sapa arek bodek. Ngono kok lenggah karo kono. Ya ora iso aku yo gelem yo ngadeg ngene ae. Lah nyapa kok ora gelem lungguh? Heh? Ora gelem lungguh ngapa? Lah iki lho dina kelungguhan iki lho, Mas. Oh, nembang. Nembang. Sing apik. Sak pira, Mas Dar? Adar. Ngilmu. Pas. Sampe ten Pas. Mas Dar. Ngilmu sing enak lho, Mas. Nek ting-tingane. Ngono enak tak paringi. Bapakne. Tak lewek. Lho. Piye to kira-kira? Piye to? Lah kene iki penak lho. Wong kene iki tanpa iku lho, Mas. Tanpa apa? Loh, tanpa efek samping, yo ora enek apa ku efeke apa-apa lho, Mas. Wanita istimewa. Istimewa. Padha karo sego goreng biasa. Iki sego goreng biasa, iki sego goreng Istimewa no. Sinden biasa, Sinden istimewa. Bedane apa to, Mas? Lho nek biasa kuwi anu ora enek ndoke, Mas. Nek sego goreng biasa, Ora enek ndoke. Nek sego goreng istimewa, tengah mesti enek ndoke. nek sinden istimewa, Ya tengah ya enek ndoke to, Mas. jare wis meledos-ledos mau. Tukul. Wong kuwi anu sosok terubus dhewe. Apa kowe pancen. Langsung apik no. Ngilmu iku kelakone kanthi laku pitik balik kamar masuk. Lambemu tak cor lho sesuk. Lah nyapa kok nesu? Pocong iki lagu apik-apik kok mbak ora tarik kok ngono. Lah iya pocong ta, Kowe Mas. ngerti pocong apa ora? Pocong. Kok teko pitik walik. Ya contohnya. Ngilmu iku aduh sayang moi lawong kowe sing marani ya ngono Lah iya. kempul ngon kempul Mangun. Mosok mangun bareng. ora celukane to langsung apik Ngilmu iku kalakone kanthi laku pitik balik damar. cangkeme rusak ngono iku warane bola-bali kok ngono kok ora bosen kowe Ngene iki lho ora senengku ngene iki lho. Ngapa? Kok ndase iso diklonthok iki lho. Lah ya sinden nek diklonthok kaya rambutan. Lah klonthok wae lagu apik-apik dirusak-rusak. Nek rasa kreasi ku klasik mbok sing musik kae yo ono. Lah kowe kok iso nglothok ki ora ngerti sejarah to. Iki nyuwun sewu Mak. Apa sejarah, Pak? Riyen niku kan anu wonten sejarah gelungan niki. Gelungan. Nggih. Niki riyen kan warisan saking bapak. Ya, warisan Bapakmu Sandirono. Mbah Sandirono riyen nggih macak wedok. Iya. Akhire bapak ninggal. Gelungan niku direbutne kula kalih TB niki. Iya. Geger kula, Pak. Tuban geger. Kula kali niki Kakang Ngadi rebutan. Wah, gelungan. Weh. Nganti dipisah Ronggolawi. Bah, dipisah Ronggolawi teko
Indra Katong sampai Brawijaya teko misah wae dhewe ke. Iya, terakhir kayak ipin-ipin sing misah ya. Lambe dirungokno. Kowe apa ora ngerti to? Ya apa? Katiasane Alah gelungan kayak ngono kok ana lho katiasane. kuwi gelungan bukan sembarang gelungan. Ya apa? Sapa wong sing nganggo gelungan kuwi mesti joget Mas. Sing nyekel gelungan kuwi Mesti joget. alah ra percaya. Lah kowe ora ngerti percaya, kowe ngerti ora entuke kuwi ning ndi? Saka ndi? Segara Kidul. Kuwi sik ngidul neh Mas. Segara Kidul sing ngidulne daerah ndi? Ya pokoknya daerah Australia ngono. Oh, mangkono dijiko. Nek ora percaya tak buktekne. Beleng. Percaya apa ora? Gelungan ini kita sing gawe Mesti joget. wek iki tenan. Tenan Mas, aku ora anu Dadi ngapusi begitu awakmu. plek langsung joget. Joget. Ora percaya. Anu wong kene ini ora Kowe nek gawe ora yakin. Dadi nek sing gawe Mesti joget. kuwi tenan lho. Tenan kuwi kudu yakin. Lah sepurane aku ora ngerti katiak nyuwun sewu Mas. Iya. Iki Kita disutrekne ketok kuwi. Gelungan ajaib. Dadi nek iki digawe mesti joget. mesti joget ku tenan. Iki gawe sing pas ngono lho. Kayak piye to? Kayak piye nek gawe kayak piye? Ya ampun, ya goblok ora. Gawe lho. Loh. Ora joget iki ya. Ora. Pokoke nek ucul ya ora, Mas. Oh, dadi nek gawe saestu Mas iki. Nek digawe coba kula damel iki. Berarti tak. Aku sak lira ngerti setelah Lho piye iki nek tenan nek naranggone Pak Sri Muryanto. Ki suwe-suwe rusak gelungan kuwi malah. Mboten ora nyuwun sewu Mas. Apa? Jenengan mboten pirsa lho. Ngapa to? Sinden iki Nadianto iso joget, iso nembang ning gadah katiasan lintunipun. Apa? Semua anggota tubuh niki iso dadekno alat musik. Ora usah mbok pamer-pamerne, Mas. Tak pamerne. Engko tenan ku nek sisa wong kene ngerti, mesti nanggap aku ijen. Lho, nyapa kok koyo iso norek kowe iki. Lah iya pancen aku kan anu sak sinden, sak nembang, sak alat musiknya to, Mas. Kok niki nyuwun sewu Mas, jenengan jarang pirsa to. Urung. Lah nek pemusik katen niki nek ketekan niki minder. Minder. Weh. Awakku iso muni. Nggih nyuwun sewu. Ambek diparingi kuping irung kaos dengan niki sakit musik Mas. Weh. Nek kula jabut niki nih. Tet. Tut. Tot. Gung. Tuluk. Kok iso ya? Lah nek kesti Kok iso ya? budaya karo niki pedhot. Alah nek Mbak Duwi ora iso. Alah ora iso. Ora mungkin muni ditet. Tuluk ora mungkin duwe. Dadi wah niki nek dijewer niki deh. Kuping matamu. Kuping. Lah kosok gulu mencik. Ora ketok aku. Nek dijewer niki Tet. Tut. Tot. Gung. Tuluk. Tuluk. Wis iki. ora mung gelungane, Oh iya. herniane ya kantut. Hernia. Niki didamel lagu nggih saged. Gigi gawe nembang ya iso? Nembang Saged. saged. Ya coba. Nah. Lagune apa Mbak kira-kira? Pelok. Pelak Mas. Pelak. Nah. Tet. Tut. Gung. Tuluk. Ditesek ya sarunge nembang ya. Nembang ya. Nek matur sik to. Pelok Mas tet. Ikune gendere tut. Iki opo to ngomong Bener kesusu. lali to lho. Nek wis nyanyi nembang lagi tariken. Kok lali kowe. Sing lali sapa? Ngomong sik matur, Mas. Sing penak Mas ya. Kan iki lho Mas, lali janjine Mas. Lali janjine Mas. Dina Minggu kuwi ta. Dina dung. Tet sik. Oh cecek to. Ya. Ora anu urut awakmu. Dina Minggu sing tak tungtet. Aku ngatut ning tawang matot ai ket ai tut ngagung lingger tolok Iso lagu
kowe wis iso. Niku tasik lambat, cepet nggih saged. Cepet ya iso. Sakit. Dina ming tuluk-tuluk tak tung tet tut kutot tet tut netot tut netot. Wis cara aku iso. Bang cepet kene wong Cepet Mas, nyanyi. iki cepet Mas. Aja sini. Dina minggu sing tak atung tet. Aku ngatut aning tot awang tot ay tet ay tut ngandung ger tolok tet tut tolok nanti tet atut tolok mas kok kakek tolok Kae. Aku biamu iso apik lho. wis kowe golek gandengan liya ora Tak tuluk. model iki kowe anu mbok jak gandengan pisan iki malah haus lho Ora jak iki lho. wong edan wis kowe golek gandengan liya Nyanyi musik. rumangsaku kok iso kene iki Kene, di sia-sia Dampingi penyanyi apa ora? Dampingi penyanyi ya ora? iya to kene iki ben anu ngerti tak contoni piye to nembang sing kepenak Oh dicontoni sih. Musik apa Contohnya. gamelan? musik Musik apa? Kuncinya apa? model anu niku lho anu sket anu iki lho Seket apa to? sing joget-joget iki lho Velocity. sket ya iya iki lho lagune skater Mas Statue. tuluk Bisa tak ya iya to iso to statue lagu sing saiki heeh ya. no sabar Mas aduh abang bukan maksudku begitu masalah statue bukan berarti tak makur jual mahal dikit karena bisa coba kasih effortnya saja kalau memang cocok bisa datang ke rumah Yo. tekmu tokno tekku mergo tekmu saiki wis mambu Statue tekmu tek. lah ya nek statue kuwi Inggrise nek Jawane tekmu Nembang raja nyambles tinggal Mas. Ya, bunjung. Ya, bunjung. Bunjung. Ya. Ringin Ya, disupati musik. Ayo Mas Jaro, gename. Yo. Yuk, kayak mau berpacu dalam musik. Monggo dipun rapi. Ya, Mas Andi. Nggih, Mbak Punjung, wilujeng dalu Mbak Punjung. Selamat malam Mas Andi. Alhamdulillah sewanteng kene Bapak. Sukawilangun. Nggih. kuwi khusus aku tolok-tolok ora kenek liyane Mas aku Kira anak tuluke. Mas aku tak kolok-kolok. wong edan Gandul. Iki tolok Jajan aku Mas. suarane beda Mbak Jajan aku Mas. nek iki suarane piye? Nek iku yo anu kurang ajar. Aku jajal ya. Ojo. Dijak aku. Ojo. Anu Mas Delu ta lho. Arep jajal apa? Jajal sing tolokmu. Baca nggih. Anu Pak Srimur Yanto, mboten nonton kamar elek-elekan to, Pak? Arep apa? Lha iki arep jajal tolok-tolok iki. Nang Mas sithik alon. Wis to ki wong edan. Nang. Bunjung penasaran. Kuwi arep jajal pengen jajal kuwi. Lah ya Mas Delu ta lho. Wis to sampean ki ditimbali. Wis to gratis ora mbah bayar karo aku. Ojo lho. Nang. Kak nek an mbok tolok-tolok aku seneni ready bilung. Wis tak antimo kae mau turu wong e. Nembang. Iki diaturin apa Mak Cani? Ah. Nembang no. Bebas. Lagi mau rumah tutukne lho lagune. Lagu-lagu Dino model minggu rumah tutukne. Velocity. Heeh, Velocity yo kena. Kunjung. Iso apa piye Velocity? Lho, sing kuwi lho. Tak pernah lagu
Mas nadane Mas. Tak Kowe dicocok nada kok tak pernah. iki lagu ning Tak pernah ucap hello Pergi kau melambai. Oke. harimau, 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 harimau. ra iso kowe ra iso kowe. Piye piye? Aku ora ngerti sing Yo iki. anu bareng ngene iki. Anyar, piye? Anyar. Oh, piye piye? Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau. piye. Tak pernah. Aku warai. Iya, iya. Wong telu. Tak pernah Ucap Hello pergi kau melambai. harimau, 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 harimau. Mas Kanggo bisa, Pak. Bisa. iso anu. Iki Ini aja velocity model anyar. ning. Nek biasanya kan kari maning. Heeh. Iku lawas Mas yo. Anu kuwi tak kono Mas. Oh ya. Tak Nek sing kari maning. Kari. Kurang. Yang manis ngombe yo gula lho. Tambahi gula. Iku- Tambahi gula. Nek iki piye nek iki sing anyar piye? Iki anu sing model hari kuwi. Ayo. Niki Mas dengan persane Mas iki. Ya. Ayo. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Ngoten Mas. Iso. Sangat macam mereka Mas, macam. Nah. Lah, Ben ngerti ya. Nah, Dalange ya kudu iso anu velocity Mas. Iso. model saiki. Ojo mau velocity, aku tolo-tolo kayak iso. Kene Jung, tolo-tolo kena aku Jung. Mbak, Mbak Dewi. Tak kan nolok-nolok aku. bojomu jangan ditolong-tolong iki lho. kelakuane ngono ki Mbak. Tak omongi ra kenek lho arep. Aku gelem nolok-nolok sing ngendang, Mas. Iya. Kuwi bar saya ngendangi bang tolong kene bang tolong kan mesti terus kene. Oh webes kabeh. Lah iya. Aku malu. Iki lho velocity lho. Iya, Mas. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Sik. Sampeyan ini ngerti harimau ora? Ngerti? Harimau kok ngene ya apa? Iki welut. Woi. Au. Rodok keren. Aku biasanya orang ngene kok. Tapi kon Ngene. Yo. Mbak Dwi, Kan peluk-peluk. bojone sampean karo kakian dolok-dolok. Mbak. Kan peluk-peluk iki. Ayo jenengan praktekne. Yo. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau. Ngono. Iso aku. Aku sik kowe kan iso iki Iya. aku kok Mas Kangko. Iya, Sampeyan sing nyanyi ya. Oke. Tangan loro Mas. Yo, tangan loro yo. tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Sampeyan lagi ya. Nyapa? Iki koyo mau. Iso no. Jangan jenjang Iki anakku. Ijen. Oh, iya. Ijen Siji, Pak. Pak. Ya iso. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Sik. Mas, iki macan iki lanang ora banci. Macan. Iki macan kereng. Oh iya. Macan. Lah kok sare krakake. Iya, ya. How. tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Harimau, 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 tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, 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 tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, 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 tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, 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 tak pernah ucap Wis to, Jam. Urung-urung ini. Urung wae, Pak. harimau, harimau, harimau. tak pernah ucap Wis tak tua pok. Nyapa to sampean lesing apa to? Kowe liyane pisan aku suping 5 lho. Sampean pengen harimau gitu. Heeh. Si sampean pengennya piye? Hah? Harimau, harimau. Arep Malaya. Iso malih. Kosong malih. panggilnya latihan diambak kali Mbak. Iya. Latihan iki harimau kalih uluk-uluk. Jadi Bang, harimau. Langsung uluk.
Monggo Mbak Punjung ngaturke menapa? Nggih. Ya ora ana pamundhut to Mas Andi, bebas dadi lagune. Oh, bebas yo. Sing campur sari. Gak melas plus musik. Untuk menghibur sama semua masyarakat yang ada di Sukowilangun.